Lah kek piye Mi, yen urusan duit aku ki ora duwe solusi babar blas lho. Iya Mi, pilihane iki mung loro, antara ngetokke cacah ben pengeluaranku ke berkurang utawa njaluk impusan dana kobang. Ayo, arep nambah utang neh Mi. Lah piye wong kondisi yo lagi kaya ngene, yen ra diinpus iso-iso ambruk Mi. Lah iya to Mi, padahal lho Mi duitmu ki akeh, kat bank, kat warisan, kok yo entek resik. Embuh Mi, aku ki yo bingung, duit sakmono akeh kok yo entek yo. Oke, Mi, adimu lanang ora kok celuki. Biasane lho ngeki solusi. Yo, pengen ngomong-ngomong malah kon nyeluki. Nyapo pengen ngomong-ngomong, mrene sik Cah Bagus. Yo, rasane kok mumbul diceluk tak bagus. Piye-piyene apa? Rada kesusu iki. Kesusu apa? Kesusu leh marep dirondol-ondol, kene lho iwang ngono Mbak Ayu mikir sik. Weh, iso mikir to? Ya tak ewangi. Akhirnya ora duwe pikiran. Atakmu yo.